Thank you.
Kangen
inggih sasana pangsangan sarta saking duwanane bumi kuwi kawibawani nata ingkang angasta pusarane praja jentraka puranegari Mirabali kata tlaga yang sendang sendang ingkang dipunami katelah sendang cintoko dasar papan panas paning sekar kuda ingkang arum gandane nganti sang yujana abai kencana pura ngurdi kedaton ingkang sungging renyempan saking rajane sesuntya durta jurenengi nata sinantan sarana sesaji raja surya awasta nagara indra prahasta mangku wanti tekuwung ing pura sinungging rajane sesoma sesamaning dumadi tinuntun tatanari pradata saking para satriya ingkang maha brahmana pramila ing baing pura jaya kahyangan kaendra Bontono kawarsa punika dadi kepenak lamun dumadining raja ayahaning Darma para satriya ingkang kurus ing jiwa utama bala agung endah kang warna wilaning dadi wilaning jomblo pinayu sesirah pangsane peksa kastuba saka guru kayu cendana sari netes rajaning sutya mewah belian ukiran mahayan ninggah pintulune gadung kumambat inggil dinangkep pungkup saroko menut mumpakaken sela tresna pinatik-natik dinambaran sigati jerambah jejobengan tinasah sela kocong teratas pataling terundakan dimundo tundo pindane ginapik palunggu sari paning rataratas dugi plataran sari bawero dasar pinggiring pinager pancak suci amapun parastra ing bathira ngayun tinumurandra seta jajar kalih sinatan priyem sembaran Kyai Guntur sarta Nyai Undung ingkang luhitu
negari ngawatos lombing terahayun karono sanoteng hinyong esto usarani projo linambaran kau berangkat purwoho somo bedo bono dendo adung parentai ngeriksoko gigiri manggo cayo bunbunani dedanani siang ratri anggun kumitu yayah ngiling banyu narobo paribu golong kakalwen paring sandan pong kawidan paring obol pong kak kepetengan malu yang aku pong kak nandang sakit paring doyowo Loko mungguin dampak kecono sesembang babon prabono simbaran sari-sari dinondo hidup cepat kasuri yo sesan noto kaya pohabdi budoyo seripi sarto biodo ingkang manggun kakandun joko paloro kan samyo angampil kotoro kaprabun seno kaman sami main tang kepada tang abianto noto beri kau kata kumpul mana sang mana yo raga birowo dan campi dolita bimo sakti kekasih raden perlu doro yo bruto seno yo bimo seno yo wayu yo kusumo yudo ini sang birowo Sartopra Taning Bagar Mayang Satrius Pembaran Dian Nakro Muang Sadewo Saking Saru Jajan So Saking Bumri Mertawu Bumri Mosawego Deniro Ngabiantoro Prabu Kuto Dewo Nolio Saskitanu Ngedibadi Rumentang sabdo mawon murire sabaning sang Yudhistira ingkang kawios ing esa saya anambah ageng jroning swasana prasaran kaya diline ngadu sartana rawuh kira kadang rendo saking dioroko ya diwara Yo Bathara Rama, yo Sinarendra Bathara Kresna, yo Sang Kartanaba. Sawuring pamanti bupati para tamtama, para bekel, para tumenggung, para dana uga lurah. Thank you.
sedulur wedo perang kengang menopo kakang Prabu panjenengan rawuh wonten amarto boten paring glancang sekebet layang pekabaran umpami kula kulino rawuh panjenengan wonten amarto samping kaporotan badhe kula paring pasugatan undhumati pakurmatan awujud para putra mantri bupati ingkang kenya angin irit minjel saking jamine praja ngantos kula berdhateng kedhaton perang opo Prabu mopo kanthi lumeber kawilujengan kakang Prabu Ndarawati omulah kekali dino enam sidong untuk bindo lawan sarik untuk bindo dendang yang kan rangkwang buru lagi yang isipun marung penggalih kulo miringan kering sabdo kejenengan ingkang nuhur akin datang ingkang loko sampun kebanjur-banjur sampun nemen-nemen yayi kulo yang dijokan itu ya kulo gede lah biasa lajeng penjenengan mau boso sastro ingkang sajak lembut menito pari gelancang sekebet layang pengabaran kengen nopo boten perlu ingkang kados menika awit punika anguman sami raos ingkang lebet kula wonten kedari ngamarta nggih sami kelawan raos wonten ing Ndarawati semanten ugi kosong langsung nami wonten ing Ndarawati raos kula nggih sami kelawan kedari ngamarta ngaten ingkang mongko kalih panjenengan badhe nyugata kula paring ugo pati pakurmatan arupi bocah mantri ingkang inyo irit saking dawi raja ngantos dumugine kedhaton badhar-badhar boten usah dadak ngaten prasaja kemawon yayi ingkang bakok ingkang raka tansah tinernah karayanipun Gusti linambaran sih ipun jawata kula sedhih waras waras diris kiniko anjayeng dateng penjenengane yayi simpun para kadang kula ndoro sedaya kinaringan sedaya kuwarasan sedaya kinaringan teguh uko bakuk rahayu mujil slamet sampun matur jroning panggalih kula inggih syukur menawi kados nyaten nyatanipun ingkang rayi sedaya kinaringan rahayu koko Prabu menarikah tersenyater kalau sampun damu boten sowan ngamarto saja raos kampang itu boten kaget dibentuk jadi kalau dasar tapi sekanggi damu koro adi ngewo kiyahi nuninggi koko Prabu baru kersani koko Prabu Ndarawati monggo dengan damu koro adi-adi kulo Pandhawa niku seno leger. Waduh,
Oh.
Thank you.
dawuhipun para pepunden ijin saking Astirna apa saking kadipaten Sarojo Binangun apa diswangkarna kelawan Kaman Gantarwati menapa kanthi lujeng rawuh panjenengan apa ing Sarojo Binangun diswangkarna Kyai Sipun nggih boten wonten pengalaman ngomong menapa anggen kula lumajeng praktek wonten Garing Amarta tansah pinanggih ing karani mugi para adi Pandhawa tansah tenang ing Pabagas Warasan inggih syukur menawi pamuji njenengan kados katon kakang aturan arek ing dalem sawetawis. Nggih, sampun kira-kira saking conggen kula pinarakan. Paman Adipati Haryo Gantarwati menapa panjenengan pinanggih kabagas warasan paman. Nggih. Purwodusino lebet datang lebetin sanggar panjangnya
kanggar pamujan limeme antoni rodo molo bantalan boto sarimbat ya nyuwun dateng panguasane yang mau agung Kyai Prabu anggen Prabu Suntono nampi sasito ngastina saged waluya jati temeng waluya jati ing sirsa menawi dipun saranani ingkang sinebut jamus kalimasada kangge usadaning raja jamus menika pepatem utawi primbon kalima menika wilangan lima usada menika tamba dadi tambane niku limang warna kacangkup kon jamus kalimasada iku nggih kangge sarana ature Angger Prabu Suntono kapureh matur dhateng jenengan Anak Prabu ing negari Namatok mugia onggar penggalihe mugia seleh penggalihe kersa ngampuni jamus Kalimasada kangge tambaning raja ngaten. Dados wonten ngastina wonten kedadosan kados ngaten kula nggih nggih. Inggih perkawis damus Kalimasada menika tinemu wingking gampil mawon awit latek-latek kula menika ngguna manfaati tresna asih ring sesama mesti kula ampi damus Kalimasada kakang diswang karma kakang Prabu inggih dadi estu kula ingkang dados singkut rai raja ngasino ketemu karaten saged waluya dadi satemawono dadi pengen sesa menawi kang disarana jamus Kalimasada inggih menawi kados katon mengke ulambi sak bibaring bibaring pasinawaka jengkar prabon iki monggo pak inggih
perkara sing buri meneh sing ndeni mayu nang apa bobo ya mangun diwangsa nggih Gusti Allah kok iso ora ngerteni Subasita lan sopan santun ngono ngarsane ndoro nggih loro kaya jomblo pun pangapunten kula niki tiyang latah kula niki tiyang latah sadayane kula mboten latah iki kula kumpul Mas Bambang iki katut latah kula niki yo mangun diwangsa ora dadi apa mandar rumangsa bungah panggalihku menawa sliramu teko ana kene nggih matur nuwun kula niku matur nggih wong urip yo pisan mati yo pisan lan apa wis susah kula ngene hidup di dunia ini jangan merasa jadi orang yang melarat sebab di bawahku masih banyak orang yang melarat. Menjadi orang jangan merasa kaya sebab yang kaya di atas sana lebih banyak. Loh, tadi kula nggih ngeten iki masih menikah empur rupa berasa kilo saklotoke nggih mboten napa-napa. Eling-eling kula niku dolok karo dhuwit lek perkara tiyang gamping romo nek kula abot. Ya berduwe nek ya. Mangane murah-murah kok. Sama takon pengendang kula. Tahu tak Bapak Timo seprapat tahu tak ya? Wayang beber ana kantor cagar budaya Trawulan. Wayang beber. Mari niku dikek copak nek tambahi mangan. Nemen wayang ku. Lho, awak jan iki kene. Lho niku jan makan ya. Ba ada oleh. Dek, tanggapan ini mendurino seneng dhewe nek ajan. Nggih, lho. Wong tuamu seger waras ajono nggih, mangke romo seger waras wis mandar pun rampung oleh bangun bali desa pun rampung. Ya jomblo yen kaya mengkono aku dhewe kangen karo wong tuamu Semar. Sriramu mrene mas diutus wong tuamu Semar apa jomblo? Ngoten. Lan sewu sakrene. Panguwune mangke Rama Semar niku gedhe akhir tur mugo kula iki pati niku karepe mangke Rama Semar pati. Mangke Rama Semar niku kepingin ngrumpulna para muda, para taruna, para remaja niku dijak kumpul wonten bali desa menika diwenehi pangerten wujud kawruh wujud ilmu wujud kabisan dan disini pengripon itu ngomong ke kata doro gadut kemiko doro onto jok kemiko doro onto senok kemiko doro irawan kemiko sedoyo kemiko ngalap berkai Mangkero Semar kepingin oleh ilmu Mangkero Semar kok benci luhur dene wong tuamu sing amarga ya bakoke mangke ana manungsa tan kena kinaya apa pun bener manungsa tan kena kinaya apa nggih sebut Semar iku sang bawa sampir manungsa pengarah dewa dewa kanira dadi manungsa nggih Semar iki nanging mun saya kula mikir sambatan ya wis papan kebenaran yang oleh sambat itu orang ngasani ratu butuh bondo piro butuh rakyat opo jono bota kalau masih dia boten gablek bakal kalau boleh utama mau pakai rokok merah bakong aku ini gelem ngejang meneno kawruh kang luhur ini marang para buta para taruna sarate kudu ana tindih sing diarani jamus kalima sadra ngoten terus mangkene iya ana syukur bakti lek daramu lenggono jamus kalima sadra kanggo tindih ana ing telurang pamisir gelar paljangan kawruh suci. Nah, teniku.
aku jomblo jomblo. Napa ni? Dari ku aku adik loro napa ni? Uang ibu sing ibu gua apa ni jomblo? Dia omongin, kita mengenai manjada manjada. Wajib dong, wajib tahu sama teman di mana lakukan bakal tadi. Uang ibu ni kelangan, teman tiki elektrik apa? Menang stand up ya, tapi kelahan temen lah yoi ku jomblo aku raiso nyili jamu sari mosodo karono aku sucam jamu sari mosodo aku tak sereno paman sembuni perdokono ngastino nandang lobo nandang arata monokono iso walu kejati yang nganggu sarono jamu sari mosodo. Oh! Jeneng iki. Ya tak iki iki kuncine wong urip. Aja gampang percaya marang dhewe wong liya. Pun gampang percaya marang sapa marang. Bukan berarti tidak percaya pada orang lain, tapi kudu hati-hati. Yang gue njeneng aku ngeten ya. Menang-menang aku. Lalu seneng aku dadi kaposek. Ono sing aku dadi debt collector. Ono sing aku dadi undian gaji aku macam-macam. Dadi sing perlu iku sing jelas sak ilmu kasunyatan yen ora tumoto ono ngarepe moto, kok usah dadak percaya iki sak iki. Pun menang mboten nate. Wah kok mburi iki kok menika, mboten tak tak. Kulo takon. Kulo takon. Dul bener tangan sini mau gua marahkan. Ini siapa? Ngomong mencicil mencicil, ngomong alasannya. Bupati yang satu jawab nang. Bupati sih nggak tak ngomong. Kira. Dia di sini. Yang itu dulu tuh aku. Bupati yang satu jawab nang. Kabupaten Ngawongo di Suangkarno yo Suryatmojo ya jawabmu jadi mangjo bilen wono jore to nami kok ono sayunggoro sayunggoro pele yaitu Gauping Yudhisthira kalangitan Darmo yang kono arek anggit katil melu kebobi sayu borok orang diolehi orang diolehi mergok itu dudu bangsa ini bangsa lah kebu arek anggit lah banyak sang Prabu Suryudana welas asih bocah arek mau diblokat tidak ada bupati orang yang selalu jauh binang orang yang ngawoko tidak ada bupati ngawoko dari bupati akhirnya oleh kebobi sayung boro tapi saya temennya awak menunggu orang gagal belum waktu yang orang yang gue ini dari atas sehingga ini ngomong hehehe gak ngiling gue ini tuh kok benci kalau yang ngiling semua marah aku gak ngeling semua kok ngomong ubah bener antara api orang yang wiji kalau lati umpama lati mungkin wiji kalau lati aku berdoa tapi yang sing ngomong sing guni sing ngomong di Suangkarno aku gak berdoa kalau gak berdoa bukti mergokon itu dudu manusia lumrah kok manusia lumrah kalau manusia temennya gak mau berdoa-doa hari-hari kalau lain merocok mesti liwat wadonan suci liwat ibu ini kakak ibu kak suci mau bawa-bawa mosono mbak itu liwat kuping itu boleh bangun bau boleh dirimu datang coblo jeneng-jeneng jodji tapi coblo tetep aku rabi somenehno pusaka jamu sari masada menyang manggur diwono sampe ngono ten pisan gampang kena ubur sakniko sampe tak goreng mangke romo cibet nganti tuwek dhuwur iku
tahun lalu apa ke dewek nih? Wewe jaman mudun saking kayangan Suraloyo mudun nonton Moyo Koto pinanggul tegak tumunin Betoro Bromo bermono berani ika gak ada utok nantos manten iwet saking manu monoyoso manu murti manu moho dewa urun mandak malih datang sekutrem sekutrem mandak datang sakri sakri mandak datang kolosoro kolosoro mandak datang abioso abioso mandak datang pandu pandu mandak datang koro pandowo sing ngomong sinten sing ngomong sing ngotek gedang sobo dikemeter kan kita sinten reang gak tau oleh apa-apa waktu silu diluang aja gak oleh iya oleh menikah minggu tak bawa nanggu dikatain payu sertifikate lalu jamus kan gue nonton payu apa nih tetep jamus kalau mau sobo pulau bro ayo diwongso kan mau ngau sobo yang isu itu dewa kok sabar sabar kok ikhlas ini ikhlas kok jomong abani sih kok yang ngomong yang kok tetep orang gelem orang gelem sewek kok nggak sama tinggal itu rapi tetep jalur jamu sekali mau soto matuan jopo matuan jopo yang orang tak tiga jombong musik awan awan bisa kusoko orang kok kita kok gaya kok nanti kusoko kalau di kusoko angke tapi kusoko kok sih itu kusoko tidak bener olehmu bajing itu aku tau kamu utau jaya dan olehmu nolong kok ada ayo oleh pancen kompang ikan mau jual sebelum saya udah plus kadung ngeten iki bendu otak-otak-otak-otak ngeten iki dicopok karo ngeten iki kudu mungkal wong ngeten ayo maku ora kon ku tak garek karo bendu iki lak gak bate gocer karo ngene kok yo kok tak kon gak wani mun saya udah plus kadung muring-muring ngeten iki metu mlutu ya isi ku larane ku mboten kene dijarake mangun diwoso sampe Sang wonten gaduh ingkang kados mateng
monggo Jono Kondro ini, sekali masuk datang, ingat harus amri.
goreh mambu lengo sadaya sampun mangis. Ribut dengan orang-orang
barang lintah bawa banyu kaya lintah tenang di ono banyu campur dari ingkang lakyo lo rapatan beli sing cerita cungkat ingkang anggelar surau singkang ingkang dedel ono ing anggurangin dari hit angkat maka berujo thank you.
Thank you.
ning mburi jiplok di dijoto kon galak suwe yo aku nuwun kowe sane suwe aja nemen-nemen kok ora mbake sopan rekan karo aku kan sopan aku sopan baik lawan kami sing duwe unggo unggo teman kerenono kon kon nak ana cerita iki ana iki aja wani wani karo wong tuwa aja wani wani karo wong tuwa ana lagu ente patenono si bangku aja di aja di wong tuwa iku marati lho kok mangane aku wong ora iku jomblo aja kangen mangucap kon mulih dina sangko apa mulih sandanamu tok oh dumoku lerek oi nangoni ta apa nangku tak mulih mulih sariko apa lek gak mulih kon sandanamu sing mulih kon ngarepati yes wong sing lara digolek tetangga sing mager-mager kok matek tapi apa sih kon matek nane reak wis ngadeg ngabrak ana tawa wis ngadepi beboyo apa wae lan ngadepi beboyo apa wae wong jare iki kiai iki trawulan ben pesen wong wis sami tekan murid mati gelem murid kok gelem ngono iki nane awakku to jaya trot e jaya dirata wani karo jomblo karo yang mangkel dibok bapakmu lu kok layu gula aku pernah lu sih gembang bisa tak boleh terbang lagi itu kan ngelong ngejuas apa gak minger-minger kan meraihmu parah orang peduli yang pangken jomblo isi ngapun jamus kali mau soto parah dadi pesakitan dikeroyok wong sak negoro ngasih mesin kira dadi omo mati menikmati ngetai ngopo enak mati saiki gak bayar utang tapi lek kon gak iso manteni aku bulumu tak eker-eker karo biaji gak makan ngabani wong ora mati dene ama mau kabeh terbang iki ku Seri 1, seri 2, sampai seri 3 nah, untuk prajuritan terulang.
Oke, ya. Ya, awas.
duwi-duwi ancol tamar mundur iki. Bongkar iki. Banget kok kok gak selewah kon. Kok gak selewah. Nggih, dik suangkan. Kaman sing kudu kok gak dik suangkan. Thank you.
sumber ini adik ke Jojo Yai Kunto Wijoyo Ndang Yai Wijoyo Ndang ini Kunto Ujang Was mancep kono ini Jaringan sih mau menikah latar, pasti mau menikah anu lo, ngasih mau kalau
ini gagak nyamane boten mung duwe kepingin boleh jamu sarimo soto salam bedung utawa bojok kula wangeni kula wangeni lanjut kok wangeni kula wangeni kula tempil wae wis tak tempil tak antem kabeh la pungkasane ning laut enten kloro pusaka wijang kelas kaya pusaka wijaya dan nggih jangan kula dusuk mriki kula boten wangi kalau bisa ngene iki kula tak ya jomblo ora gak wangi iku terus ceritane lan nggih nggih kok semerak ceritane pusaka niku gawenane sanjang bajan mangan kula. Aku takon. Wayang sak kota iku sing paling kok gedeng sapa? Dalem. Wayang sak kota sing paling kok gedeng iku sapa? Loro kesemek iki kok dene nate kok bisu iki, Pak. Ya, kok bisu nate kok bisu iki. Ya pisan. Alai mu, kok aku. Yo saya masih tak mau gede. Mati kula kalok. Ndara Sena dalammu yo kanjeng. Kuwi gede ku tau kok tak mungke sawene iku. Kula diarani ngono godhone usah loro. Tenan pokoke godhone. Wong godhone terus payu wae ditakekno yo tak payu, ditimbangne yo tak payu mesin, tak kira 5000 ya. Sing lungis mawon kula Bapak. Sing sabar bali-bali kula wani. Sapa sing sabar kok wani? Sinun kuto dewa kula wani iki. Kok apakno? Kula bujuk. Kula bujuki dalu sangu damen nika kasane. Dhuwite mboten kula damen nika nika kula pek dhewe tak bujuki ya. Unta dewa kan kula wani. Ya aku takon. Payang sak kotak sing gak kok wani. Di mata lu ini apa? Di mata lu? Oke maksudnya? Mata lu meripat lu sampean ini lu bosok mereka bosok Jakarta lu gue lu ya lu gue ya gue ya ya nah ini kau yakin kalau aku itu wong sing paling komit sekti kono bali sampe ngerti anune utuk sloroke ngerti buktine ngerti nyatane ana daging sak jerone ana kulit sak jerone kami mesti nek bali kanyo dulu kuwi yo ora sampe ngerti walian bae panjang otak sore belah bae para wis mate mate esuk dikumpul kanggo dipateni jerone kota kulite yang jeruk kayu nih orang jauh jadi aku kelambang jadi nanti orang pilih aku oh aku lho terjun wangi dan kandang warangnya kok gitu oh jadi mari mau punya ke Korea ini lho tak udah di Korea cetek dulu barang mantek nanti kurang-kurang tahun gak bayaran ya tak kok gak habis nopo situ ibu kok dokter tak banyak nih ya. Ayo buka-buka nih. Untungnya tak doang ngelaris ya. Mulai doang memang. Mulai dadak-dadak dulur pulangan. Mas Oo gondol dari kok. Tak doang apa ngelaris sih kak? Iya. Tanggal 4 tanggal 4 Selawi tanggal 4 tanggal Suci turung pakai tanggal 8 oleh 6 dia tak doang apa kamu tak jadi ruang kok jadi tawur kabeh. Jom dong. Nggih. Ya, aku percaya karo apa? Isane awakmu digoyo kaya aku ana sarana. Lha ngene iki ana. Pasane pirang dina meleke pirang dina. Nah nek pasaku mboten niku. Kula iki isuk mboten kopi. Dan dia mau nyerang-nyerang
jam song urung sarang Pak Gero ketemu lontong apa bola ya. Ya iki perkesan iki. Aku utuk aku utuk. Nek kata. Nah dheweke ngomong kuwi tirakat melek sedah ada. Jam song urung nyetel bal-bal TV-ne muni ono rep ya. Kok jadi tirakat kaya menawa mung dadi tirakat. Kabeh ilmu iku sak temene ya. Ilmu itu sak temene angele yen wis ketemu. Itu angele sing durung ketemu. Oh, ngoten. Ya. Aku ngalami ilmu itu angele yen wis ketemu sebab yen wis ketemu njogo filtere angel. Ngerso rahasia sing kaya ngono. Oh, nggih. Lah kula niku wis nglungit kenapa? Gak makan mboten tegas tapak kalih mbane sisane ndredo. Kon kudu nglakoni tirta manjing jiwa. Tirta manjing jiwa. Oh. Tirta apa? Tirta niku wareh. Wareh niku banyu. Manjing, manjing niku saged diarani lebu utawi masuk apa utawi ana jero. Ya. Jiwa. Jiwa niku lek iki jasmani nek tendro jiwa. Makanya bikin yang pemecah jasman ini dikubut sih dikepungi kali godong ini bikin-bikin itu sukmo nyawani sih mempertanggungjawabkan keluputan itu yang itu harus ngerti sih dari pendidikan itu tirpo manjir jiwa meremu sih dapat wadih meremu, itu apa sih meremu? Meremu sih dapat mana po si ngombo wadik mana balikan mau ten pun saya nanti itu ya merong si dapet mana si ngombo mana po si ngombo tak tetesi ngelku ning alam banyu banyu alam oke ngapa banyu alam ini betul banyu masuk beda betul banyu Sanggran, no. Ah, kentang wis terang dapat. Mana po sing ngombo tak anjing no, ilmuku ono nggone awakmu enten ngono. Sawetara bisik anak. Ya, anjing sawetara. Eling tanggapan anggone mbulang. Kok iso kaya ngopo ngoten. Iki ae dasar, syarat kok iso akeh, kok iso sepiring, kok iso tak pencuk. Titik gawe syaratnya banyu mung gunane awakmu dik kaya kaya iso ngene. Temenan iki. Cara ae kok tak duwe dot pulae trek ngoten. HP dikakeni kula, sepeda dikakeni kula, masih dikakeni kula, awake dikakeni kula. Gemon. Wah, rasa nopo kanggo rasa stroberi. Wong-wong cinta ku kerek aja karena ora kuat. Ah, yen koyo ngono. Tutup wae meneh matamu, gek konku istilah iku isin. Wong nang niku gak mentolo. Pun, kok tutup ki malah ora rapet gak. Ya wis rapet. Nggih. Ani tak melek sik. Lho ati ilmu ati kemarin gak ati melek nang ngono. Nggih, pon, lho pon mangap. Pon kuwi, lho mangap kuwi. Lho Mau gula itu mau
Nggih. Mumbulo.
Lalu aku ngerti, kulo ini nanti sampai ke pojok sore. Orang kuat ya pak, semua kuat. Ngomong ini bukti. Jadi ngomong ini bukti, gak usah ngomong. Ngomong itu ngurusin barang bukti. Termasuk ini pak. Dan khusus. Kalau misalnya pusoko, kalahnya pusoko, itu sudah lah. Gak harus terima soko. Aku tak ngerti, sangka aku jadi wanita bayar saya. Dorong. Menaikkan dosen. Coblo, jaluk piro tak bayar bisa
ya gila tuh nek ora iki kabar kelasan ya nyatanku piandel kula duwung yen kong jaya nganti dipun rebat manung diwangsa kuswa bali mboten dipun kepanaken dai jomblo apa ngumpatraping anak Semar kelinge wong tuamu sepisan junjung dhuwur mendem sedulur kangongko loro aja gampang pek dinek barange liyan lak kaya ngono sing mbok gawa iku apa lha niki dibinane ndara pejuang karno iku pusaka dudu dibinane balekno lha terus kula yen napa lek iki barek wong kula jalu ijol jamu salimo sodo aja kuwatir yen jamu salimo sodo balekno dhisik. Kalau sampai ni mau mati, buat nanti kalau botan, buat main, buat kali sampai. Sebab gaya ni memang gawe mangkir orang Semar ojo wani kalau orang menang bergowo menang itu, gak tu opo sih kalau kalau lo kapas domo memang waktu. Lalu sekarang tu lagi orang opo itu dobes mangkir orang Semar, boyong jamus kali mau jodoh, jomblo. Kakang Biswang Karno ibarat tunggak dudung-dungono pisan sapa wae kang bisa nggawa sarana saranane menyang negara Ngamarta wujuding Sekar Kumara Dalu iku bakal tak ijoli jamus Kalimasada Jomblo enten iki mongkon ana ten nggih. Ana jomblo, nggih, dalem tresno ngenten nggih, nggih. Kok yakin iki dheweke sing ngomong. Menawi kados ngenten Kyai Sipun, kula dipun paringi kondur dhateng kali kampung nggih, Kakang Prabu Ndek thank you.
menyuruh Mojo langsung datang ke Mojo Mencino. Anggah ayo satu kono kawan jimat kanarto Galeyah, Galeyah mat mangun diwongso sing mago gawe seneng gawe suko pal koro suko ngelipur sengkoro sutrisno Budaya paling suko, paling suko.